guys, part 2 nih guys, mulai nonton guys. Di sini ayam serundeng, lagi sambal goreng tahu, mie tempe. Sama apa guys? Nah, kan itu buat YouTube, ojo raine. Coba jatuh raine. Oke guys. Kan loh. Ya kai. Hai. Cek satu itu. Itu terus kayak gini. Piro ya? Nek tuku nang Gak kadus-dusan soalnya kayak gene Mbak Sup. Ya dihitung per biji. Heeh. aku tuku 5.000 juga bawon. Yo, kayak ngene kita. Heeh. Heeh. Yo. Karyoyo kan kayak ngene. Heeh. Suwene. Jono. Wis yang penting. Ya dari kono aku nggih kono. Sekarang wis. Ya wis anu wis. Kene dhisik wis. Ngene, pakai ngene. Heeh. Sing ditalen iki ngene besok yo. Nggih. Tapi papate. Ngene. Ngene wis. Naleni. Apa me aja lali, guys. Cek nyopeng dulu, guys. Kaya kawok disote. Bene Mas Kadung ndek YouTube mambengi lho sak wajah-wajahe. Wonge ojo pret. Malen. Bene Mbak Sup. Masuk Facebook e. YouTube dah bagus. Facebook YouTube. Cocot. Ayo sa, diwangi sa. Rambutnya kayak nyanyi. Apa me aja lali? Apa turah? Oh, jaluk turah. Oh, jaluk turah iki, guys. Jaluk turah. Guys. Dari kanura. Mesti mae menyingkir. Wong sak kubingan wong mutak limit iki lho. Ini guys. Soto, nggih soto, guys. Apa, Mbah? Ning pojokan kuwi lho, Kek. Kuwi lho. Panganan, Bu. Ya wis sampean golek.